ngoten sekira engko mati panci dosane isih pirang-pirang. Atayal sehingga ketemu sapa abetni ing ingsun Gusti Allah. Wala sayatalan hale ora ana elek iku maujud hale ing atase abet. Akhire tiyang sing sakit mau nggih sakit awake, rupek ekonomine, kena musibah sing gawe susah, gawe sedih, akhire ketemu karo Allah gak duwe dosa. Wa izzati lan demi mulya ingsun, wa jalali lan demi keagungan ingsun, la ukhriju ora ngetokake sapa ingsun abdan ing kawula min ibadi saking pira-pira kawula ingsun. Wa ana hale utawi ingsun uridu iku ngarepake sapa ingsun alla ukfira ing yen ta ora ngapura sapa ingsun lahu maring abet illa kejaba wafaituhu mateni sapa ingsun hu ing abet bikulli hasanatin kelawan sekabehane kebagusan amalakan lakoni sapa abet ing hasanah bisihatin kelawan sehat bijasadihi ing dalem jasate abet wa farikalan bungah sapa abet yusibu kang mekenani apa bungahu ing abet wa saaten lan jembar rizkihi ing dalem rizkine abet. Sewalike nggih nek Allah iku karepe ora ngapura wong iku sampai matine iku dipenuhi karo kebaikan-kebaikan. Maksudnya piye? Awake sehat, gak tau lara, jarang. Terus pokoknya hari-hari ini ku penuh keceriaan, bunga, seneng, ora tau kena masalah. Rezekine jembar lancar. Oh, disok bloko rezekine nggih. Mau wis ngono keapiane hawan tuale indal maut. Terus nalika mati digampangno. Mati anggus mati ngoten gampang. Ora sakaratul maut, ora nazak. Sing repot mboten mati gampang, ora rekoso nggih. Nang ngono hatta yalqa sehingga ketemu sapa abetni ing ingsun wala hasanata lan ora ana kebagusan iku maujud lahu keduwe abet. Akhire mati kepethuk Allah ora duwe amal apik. Ora di ngapura karo Gusti Allah. Ini nggih